Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh Mbak Naf ngapunten ye Kuloh, pengen, sumerep jenengan riwayati Kok seneng nangdur kembang kula diharani kembang cebal <laughs> Niku, terus pun awal-awalnya jangankan niku Kuloh tokotoso, kok semerat. Okay. Nanam. Bulan iki kan nggih gada nanam. Okay. Nggih. Tongan. Niku awale pertama, kawale pertama, awal berte pertama. Jenen niku pinten, Mbak? artinya mulai u, nem, nandur iku wae kene ene woi anu umur pirang wulan opo no pirang taun, Pak?

nanti balik le lek pertama kan berarti dari kanu ya artinya wah ya si titik pirang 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 ceker kanu ya oke okay. ya. oke okay. okay. terus niki kang tarman masutin atau mbak nap niki rotor rotor pirang mbak niki kuwabe pirang wet mbak pulau gak nggak ratus sakit oke okay. oke okay. Ren, Weneh kagem lih. Kene Saudi. Wojo. Wojo. Nah, wit dure iki seneng enek 2 meter menan ya. 2 meter luweh ya iki, San. Iya. Yeah. Luweh meter. Nggih, okay, 5 meter iki. Nah, okay. niku sak manten dure ngaten iki lek jenenge nek ora pakai apa? Pada, Pake... tarsi. Oh, gek tarsi. Iki bosen nyobi damel londo no, Kang. Pasik nemran niku pendek dan me kursi. Kursi kan nggih. Nggih Yang jelas ngeten iki nggih. Termasuk lek like, dilihat awake dhewe kan nam tandhane namung telo. Oke. Okay. Saiki <laughs> <Okay, laughs> lumayan ya Kang. Nggih yeah, lumayan. Nggih, okay. hasilnya lumayan. Hmm. Niki rasane iki sekilo piro Mbak? Ya. Yeah. Kadang-kadang Bu anu, Sekarang 7000. 7000. Hmm. Ya. Bagi Uya tidak tertentu 5000. Heeh. Oh. 7000. Oh. Lek wektu luarane kok pas sasi napa? Siko ajeng oh. Riyadin. Heeh, oh, Oke. Okay. Okay. Wes iki mesti panen ya. Nggih. Okay. Pasti. <laughs> rezekine teko. Nggih. Okay. Panen. Lah panggah eneng ae. Iki lho nggih, maram ae anu nyawang. Heeh, uh, uh, rezekine okeh iki mlak seneng. Gila, okay. kuatah, kata nggih. Lek kwa tahan rezekine malah wis yes mlak seneng jenenge wong makmuri nyawang ya mlak demen. <laughs> nggih. Okay. Nggih. Pun. Maksudin. Dene njenengan ngewangi bapake Kang Tarman kali Mbak Nap. Niku seneng ya Kang Mas? Seneng. banget ya. Iya. kecanom, soalek bocah enom wis menyebut gawe gelem sembarang ditandangi iki saiki ana rang. golek sing mewah-mewah tapi dhuite rene. Lah njenengan ya butuh rene omah ngewangi bapake ibuke. Karo Kang Tarman karo Mbak Nap berarti bisa menghasilkan sesuai dengan batas kemampuan masing-masing. Senang banget toh, Kang Mas? Senang. Ah, oke. Okay. Jenengan nek omah karo ngingu kudu piro, Kang? Anu mas. 7. 7. Wis tahun sampeyan ngopeni wedus iki? 6 tahun. Wow, 6 tahun. Terus rata-rata nek wedus kena didol iku umur piro, Mas? 4 bulan. 4 bulan nek didol ya. Nggih. Oh. Tidak rata-rata pilih, mas. Artinya, produksi anak pilih itu? Dua. Seluruh, ya? Itu tidak kawin sutek, ya? Langsung kawin... Kambing. Sama kambing, ya? Nah, oh. Ya. Kau, Allah, aku tak nonton kandang-kandang, ya? Kandang-kandang apa-apa, ya? Tidak apa-apa. Oke. Okay. Insya Allah, aku tidak menerima. Kandang-kandang, kandang-kandang, ya? Bersama-sama, ya? Tidak apa-apa. Tidak apa gayeng gayeng galur lek wong bosule karani galur Tarman iki ng maksudin nambahi mbak lek sakmono kuwi bobote paling ora perang dilombak mbak 8 kilo barang ora 8 kilo ya nggih tos rata-rata mbak nek wayah panen set minggu sekali kuwi roto to piang kilo mbak Ya 3 roto 12 kilo 12 ya 12, paling titik ya 12 antar-antare ya 1 hmm. minggu 12 kilo 12 kilo ngapunten wau kula lali nek ro paling murah regane piro mbak sebelo mbak 5000 5000 nek paling dhuwur 7000 oh hari-hari ini nggih Jeneng nek bakule mriko kalau kembang ngeten kembang yang kerdil kembang sing ndek ngeten iki kalau kembang sing dhuwur kae nek anu regane dhuwur lho Mbak. Lah ngeten iki inggih kembang pet napa dicibol. Kembang dicibol lho ya. Oh, lajeng biasane ora kadadehe ya dhur kembang dur ya. Ya kadang-kadang. Yeah. Ya kebanyakan kembang cebol. Masalah kotor. Ndak secak sumur njeneng Mbak, tokoh Kang Tarman. Dur, kembang kados ngaten iki, sing ajeng njenengan teng sanggulan iki ana enggak padar. Wonten. Oh, ana ya. Wonten. Wonten. Tapi istilah Mbak Titik anu, sing tokoh kan njenengan tho? Nggih. Ha. Are, tak sawang iki Sampai mas Uddin yang berjalan-jalan kembali, dia tidak terlalu sibuk. Berarti, sing ditandur sudah berjalan Ya, Alhamdulillah. Berarti, jalan-jalan saya sangat senang. Mbak, ini... Kira-kira, pemotongan ini sudah selesai, Mbak? Kembali ini? Ya, sudah Pak. Oh. Karena saya, saat saya meninggal ini, potong. Soalnya, mungkin saya sudah potong. Mungkin sudah selesai. Oh, sudah ya? iya, dulu ngerayang ya, iya ngerekawas, mungkin datang nendamel nih, nopo niku, ondo aniko, oh, ondo nopo niko, ondo lanang, <laughs> nopo nopo niko oh, ispena ispunu ya kan, iya, nanti ini, jalan ini, tak... kedali ngotin kalih meter, ngotin ini jalan ini pun dipotong jalan ini dipangkas ya, jadi memudahkan jalan ini, Betik. Oke. Metang nyerah Oke. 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 Rekaus lah ini. Inggil-inggil. Dura ngga ya? Ini Oh oke. Prosesnya lebih lama? Lama. Oke. Ini kan naik. Roto-roto mbak. Naik ngundol ini ku roto-roto. Sawe jambi loh naik esing itu enjing, dugi, jangkali pelat. Oke. Cukup ra cukup. Lahirin ya? Oke. Nanti Pak okay, Dan. Komo ndak mari no sesuk sambung male. sambung male. Oh, nggih. Mas sonten. Mas seneng esuk seneng, Pak. Nana ya. Asi siang niku oh. Ulat. Tapi awan karo esuk ngoten pengaruh ndak bobote? Bu nggih pengaruh. Oh, pengaruh. Okay. wis ay pagi. Oh, apik esuk ya. Gedang awu gedange. seger ya. Inggih. Inggih. Kembangé ya luwe. Inggih, mengaruhi. ya. Nah, sak iki Masudin. Jenengan iki bodo Mas? 7. 7. Yeah. Pitu. Pitu iku. Sing Babon Piro Piro Lalu Terus sana e Sing Doros Dunggal Ha oh. Sana e Oke okay. Njen rototok Mas Udin Wad iku Mentolong Ngedal Nomor perangkasi Empat bulan Wad oh, perangkasi ya Paling nom ya Oke Resak duri lo Ngesak ni si an Ngesak ni Kosek Ngemen Ngempeng Babon nih. Lek uang bawa e, lek awa e karo kewan yo, buah-buah ngono. Hehehe. Jangan kan sakmo no, wadus iku, yo, mas. Oke. Okay. Oh cukup yo, iso ya, ya ini? Cukup. Warak ya? Jangan suketa apa, jangan tambahi katol, barang-barang no. Jangan <laughs> ambil Wah, lantupan e Oke. Okay. Pilong ada segi pengaten tar 250. Oh, 250. Niku nek upama, Mas, utawa Kang Tarman. Niku nek gak ditambahi ngene iku ndak lemu ya. Betul. Oh, lemu lek di. Cepat nemu. Oh, ditambahi ngene lemu ya. Oke. Okay. Seneng ya, Mas, ilmu wedus ya. Inggih, seneng. <laughs> Ketemu arep ngomong wedus. Sudah 6 tahun. Wis 6 tahun? Oh. Roto-roto wayah besar itu kira-kira tidak ya? Iya. Naik wayah yang ini itu? Tadang sati itu naik wajah. Di payunnya enam ratus, tiga ratus. Haa. Terus naik anu, panang. Tadang sati Oh. Waktu itu naik kilang-kilang ini di belah umur berapa lagi? Ya sekitar umur yang itu lah, selalu Bitu rau luar sasi? Bitu rau luar sasi, rau luar sasi dan tomat juga. Di belah kena ya? Kena. Nah, oh. nasa ini, Madi atau Mas Udin. Nasa ini, berdasar ciri-ciri sama nama-nama ini, bagaimana? Dan ini, kanan dan etan ini, itu bitu rau. Sehubu Hmm. Oh, saya niku ya 600, 800, edok e. Oh, lain ya, Mas. Pedhes lanang karo edok ngono. Oh, lain. Oh. Bibitan niku lanang karo. Oh, ngono. Oke. Ha iki aku takok ngene, Mas Udin. Nah. Pak Udin. Iya. Heeh. Jenengan lek Tahu ndak mas, nguwipi. Aku nguwipi, waduh payu sakminin itu tahu mas? Tidak tahu. Oh, <laughs> waduh selarang itu senang. Jadi, aku lihat like, nyawang jenang karokang tarman ngarit itu semulih, bingkut-ingkut-ingkut itu wah semangat saja. <laughs> Berarti hasilnya bisa di, diandalkan dalam arti menurut ukurannya wadih wang deso. Itu mas. Ya. Nah, oh. Jadi, Gak disyukuri ya mas. Jadi, Bang Tarman ya, Yuswani, Sak Muna Agwe, Seng Kadang dia gering-geringan. Nah, ini ngasih sehat-sehat. Ini kan ya, Langgi. Malak seneng loh. Nyawang malak seneng. Semangat-semangat ya. Mas Zedin, Ini, Makan itu, Sedihnya apa yang pilihkan mas? Yang Oh, Jampi rorot rorot? Nek paling awan jam rolas okay. Terus Ending jam 8 Japan. Sore jam 4. Oh. Jadi apa ya, Mas? Istilah nek wedhus. Iki mangane sengkut sehat, tapi kadang-kadang rodok pilek orang apa ya? 8. Awas. Oh. Nek kewan wedhus niku nek pilek ya, Pada padha apa ya beda? Oh, oh ngono ya, Mas. Tanda-tanda ini biasa-biasa ini, gebras ya kan? Iya, gebras-gebras. Ah. <laughs> nah, gebras-gebras ini sama tambahnya apa mas? Apa yang ditoknya ini? Oh, Tambah ini. apa? Obat. Oh, banyak-banyak itu ukurannya pilih. Obat kambing. Oh, khusus ya? Iya. Yeah. Oh, yang mana yang duduk di sini biasanya? Di toko toko obat. Oh, seranganan ya? Iya. Yeah. Ah. Oh, tapi rata-rata ukurannya semene, semene wis ana ukurane ya. Penak ten. Dadi obate nek wedhus cilik karo wedhus gedhe ku podo apa beda, Mas? Berbeda. Oh. Terus nek wedhus cilik luwih didik ngono? Nggih. Okay. Oh, alhamdulillah. Dadi oh, wedhuse karena kulino sampean ingoni, ngoni nah, papa sampean berdolan ngono apal ya kalinjenan? Sampun apal. Heeh. Oh, Dibasare ado manja didik. Iyo. <laughs> lek karo wong liya wis ndak jape ngapel nga lek karo jurakane sing biasa ngine yo mesti mesti, bedo, mesti beda. Wis tenek bedane to. Dadi hmm. nah, sampe lek teko yo seneng lek sampe nang dino yo weduse si, malah malak, susah. Mas, saiki wedus si, no, iku lek sedina no, no, ditinggal lungo bar wis ndak Mesti bangga-galingan kewani ya Ya Jangan ngingu-ngoni waduh sak murud Kayaknya Setelah ngingu-ngoni Lu mampu ya mas? Mampu Pokoknya hmm, urak Halah gak aku repot Nggak ya? Mampu. Ya iya Soalnya sepakulinan ya mampu. Yang penting menghasilkan mampu. sebagai pemuda desa Yang penting kerja terus Cak horjegini ya Lu minta Senang tak mas? Senang ah, Oh Oke Oke okay. Kui kembang ngono iku, aku ncolon kang ya. Ngono samu ni, keroro, bobot pi kang di samu Sa, haa, oh, saanon jengan iwi. Iki samu ini balik sekilo. Mas kilo? Sekilo. Oh. Lompoknya dua cilik. Haa, ah, iya. Semuanya rojgini lancar. Iya, lompoknya dua cilik. Cilik-cilik lompok malah oke? Haa, iya. Malah gedi. Haa, <laughs> haa, malah gedi. Nanti naik barang gedi, cilik-cilik di lompok ni. Haa, Dalam kelompok ya, kelompok-kelompok ini malah oka. Iya. Jangan ngundo sing wek sampan diwek, ngapunan sampan mabik. Sing dati tanggungan jenar artinya sing tak apa ini rutin setiap hariku, berapa batang kang di? Terang wet? Wek birot. Kau petang atus birot, kutas apa birot. Oh, oke ya. Jangan ke, lek nandu karo kang tarman bareng apa ya, Wis bareng pedhang taun. Pedhang taun ya. tahun Agustus iki. Alhamdulillah. Toko nek penake wong ngomong ya wis pokok lumintu no. Heeh, yeah, uh, ditrateni penggah rezeki ya Kang Di. Yeah. <laughs> rejeki. Yang cedek pira Gusti Allah paring ya dinikmati. Nah, yeah. uh, tapi sama saiki ketek luwe. Wis sehat. Akan aku takok. Heeh, uh, uh, aku takok sampean kae jamune ki opo kan ngono ya. Heeh. Terus pengalaman jenengan Selama ini ya, siapa yang melalui hapi ya? Iya. Jenang jamu ini apa? wadik Oh, sekarang itu, ketemu lah. Haa. Ah. Lama mau lawak ada putih, ke arah gondok syukun, ke arah gularen. Oh, Ularin. caranya iwe, caranya iwe? Ya, kuih temen lawak dirisi, ke arah gondok, temen guner putih dirisi, ke arah Oh, gondok. Kukurani? Oh, Kukurani iwe lah? Ke arah putih, lima ngiris, ta temen oh. lawak itu, walu, oh. mumat, oh, anu, nah, Keduran, ya 7 8 ndak apa-apa. Oh, nek kakean ku Oh, kagak. Anu. Do sise berlebian. Cocok ya, ajak, ya. Eh, Cocok kena okay, ning okay, perlu berguru. Kita sama-sama orang desa padha de desane malok berguru. Oke. Okay. mugo sama sampeyan sehat terus. Rejekine akeh. Okay. Amin. Allah Tapi paling camilane kudune telo kuwi. He. Hmm. Ah. So akas tenak. <laughs> kaspe akas penak, berarti akas itu sehat, penak yo nikmat. Nah. berarti uripe tentrem. <ti> Oke. Okay. I karo golek rejeki sak sak wonten-wontene. <ti> nah. Oke. Okay. Muga-muga Allah paling rezekine lancar. Amin. <ti> Karokah nyambut gawe karo Kang Tarman yo Nah, ayo, bodoh rezeki ini ya. Oke, kabih ya. Ntar Oke. Terus ya, Kang. Monggo, saya menurut pekerja. Kalau tak, ngomong ke didik. turun ya Pak D, Kang Di, Kang Tarman, Masudin, Mbak Nap. Matur turun sanget nggih. Kula dibantu damel apa ya, damel tontonan iki. Mudah-mudahan mongke ne, nek jenengan terkenal kesembange akeh no rezekine ini tambah akeh. Amin. Amin ya. Ini tambah akeh ya seneng kula sebagai tetangga sekaligus padha katrih leduan aku yo ning main mainku ku yo ning kene. Cilekane Kang Tarman yo aku yo ning kene. Kang Broto barang kae yo ya ning kono kuwi dolanane ning kene Mbah Tonawi karo Mbah Urip. Wis ning kene karo Pak karo karo Kang Di aku kok ngono lali yo Kang Di. <tutun yon> ah, ah lali. Insya Allah moga, -moga Allah paling barokah berusia kabeh Oke rezeki ini lain kali kalau ada kesempatan lagi kita sambung Oke Yo. Kang Tanman Mas Udin Mbak Nap Semantan ya eh? mugo muka Allah paling barokah Selamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Matur